limo. Dene limo mau ing antarane siji ya kuwi mamswa. Daging manungsa sing duwe gelar ratu kanggo tumbal sesaji tak papanake ana tengah bar kuwi diroyok dipangan bareng-bareng dipoteng bareng-bareng. Kuwi mamswa. Angka loro ya kuwi matswa. Neng tengahing sesaji utawa bunderan kuwi mau ana perangane iwak sura utawa iwak yu. Kuwi jangkepe sesaji ya bakal dipangan bareng-bareng. Angka telu ya kuwi madya. Wujute umben-umben sing disumet wae murup kanggo srana supaya para-para sing mapan ana kono kabeh padha mendem atine seneng. Banjur sing angka 4 ya kuwi maituna. Wong lanang wadon mau padha nindakake upacara bareng-bareng ya kuwi sanggama kudu musuhe dudu bojone dhewe. Kuwi maituna. Dene kang pungkasan ya kuwi mudra. Sakwuse wareg marem antuk jatining pamarem, rasa pengin wis disuntak sirna kang dadi napsune banjur semedi bebarengan parat. Apala narapa kresna tan tulus hanya kroring